carane nganggo Google Map karo ngenal fungsi-fungsi ini Google Map. Jadi HP iki saiki ora trimo nganggo telepon ning iso nganggo buka peta. Carane buka sik Google Map. Nah, iki sing. Iki Google Map iki. Iki gambar titik biru tengah-tengah iki. Iki posisi awak dhewe. Iki tombol iki di fungsine nggo posisi iki awak dhewe. Misale digeser-geser-geser-geser. Diklik iki. Iki nggo posisi awak dhewe ning kene. Nah, Google Map kuwi enek fitur sing jenenge iki. Diklik. Iki layer iki. Diklik. Nah, muncul iki. Iki enek pilihan satelit, iki gambar satelit. Bedane apa kalau kita rendering? Iki sing ulung satelit. Nek diganti satelit. Nah, yang ini. Satelit iki gambar foto kondur. Jadi Google iki duwe kamera ning langit kena pirang-pirang. Gunane moto iki, moto bumi. Ya nek ketok koyo ngene iki. Wis iki mentok sak meniki gambare. Balik kene ning ning awal. Nah. Enek fungsine sing jenenge fungsi dalan lur. Oke. Oke. Traffic lalu lintas. Diklik. Traffic lalu lintas iki nunjukke dalane macet apa ora, sepi apa ora. Iki lho. Dalan sing ijo ngene iki. Ijo iki dadi jalane sepi. Oh, lancar. Kuning padat, rame lancar ya, kuning. Abang. Abang iki macet. Saya ireng, saya parah macete. Ora mlaku blas. Nah, iki misale iki fungsi nggo ndelok dalan macet utawa rame lagi abang iki. Iki macet, abang ireng iki ora mlaku ireng. Jadi awak dhewe iso golek alternatif dalan liyane misale dalane macet. Ngono lur. Nah, iki public transport iki nek tulisan iki. Iki iki fungsine nduduke oh, terminal karo halte. Jadi iki proses nek nah, iki. Iki gambar ngene iki, iki gambar terminal utawa halte utawa stasiun. Jadi nek golek-golek misalnya golek terminal, stasiun, atau halte. Iki mau itu lur. Public transport. Nah, ana meneh. Sing dinggo umum ya lur. Nek gak pate iki kadang ana sing ning daerah awak dhewe iki gak berfungsi. Nah, ana meneh fungsi ndelok dalan lur. Pengen ndelok dalan dadi si cara ndelok dalan iki nek dalan ijo iki diklik wae tahan. Nah, cara ndelok dalan iki gambar ana gambar iki diklik. Nah, iki ndudake dalan. Nah, bisa ndelok dalan utawa omah. Iki ceritane Google iki tiap beberapa tahun iku di mobil kamera muter. Jadi moto dalan karo moto dalan sih fungsi utamanya waktu dalan karo apa? Dalan-dalan iki ono apane ngono dipoto. Jadi ora ben tahun tapi tiap beberapa tahun diganti ngono gambar iki. Jadi nek nggih ama mulai misale nggih omahe awake dhewe iso lur iki lur. Dadi omahe ning ndi ngono. Cuman syaratnya ya aku ikutin mobil Google bisa mlebu ono nek mobil Google gak bisa mlebu gak kepoto. Kaya to misale
misalnya dalan utama masuk iku mobil-mobil bisa mlebu. Tapi nek bisa mlebu gang, biasanya gang cilik-cilik mobil-mobil bisa mlebu. Nah. Ini lho. Nek gari-gari ke dalan, cuman Google mobilnya gak bisa mlebu. Jadi gak masuk mobil Google. Cuman ya kelihatan ono dalan. Utawa nah, iki fungsi sing sering dienggo wong iki fungsi navigasi utawa petunjuk arah. Misale arep dolan ning ndi ngono ora ngerti dalane iso aja lur. Iki misale ning stasiun Senen, ngono ceritane iki. Tulis wae stasiun Senen. Nah, apa metu ning ngene iki? Oke. Diklik wae stasiun Senen. Nah. Iya. Nek pengen didudukke dalane iki diklik sing biru iki. Direction iki apa? Bahasa Indonesia, bahasa Jawa beda. Iki bahasa Inggris direction iki pengen duduk di dalan ning Senen diklik. Nah, klik iki. Nah, iki dalane iki didudukke karo Google. Iki ning dhuwur nek pilihan lur. Mobil, motor, kereta, mlaku, taksi. Milih ndi? Misalnya motor iki. Nah, iki milih dalan motor iki. Nah, iki. Di KI alternatif lur iki lewat kene, lewat kene. Diklik nek pengen lewat kene, diklik wae. Ya kene, diklik kene. Nah, iki ning kene diduduhke iki. Dalane nek biru lancar lur. Nek abang macet. Iki. Iki kok kene lancar, teko kene abang iki macet iki kene. Nek wis ngene wis siap mlaku nih klik wis siap misalnya wis siap arep jalan klik start wae iki ning pojok ngisor iki biru iki klik start iya nah iki itu oke iki iki kon rono ini nah iki ndelok jalur sik aku pojok iki nah ini ini ya, misalnya tau kene kembali ning awal neh, klik iki. Pusatkan bahasa Indonesia pusatkan katane. Nah. Nah, iki enek iki. Gambar speaker iki lur. Iki digaris iki berarti ranggu swara nek pengen enek swara nek iki ngene. Jadi engko Google-e ngoceh engko. Wis arep teko kono arep penggoan kono engko muni dilongkas menggo ngiwa apa menggo nengen ngono didudukke ngono. Nah, iki nek speakere urip, nek gak pengen diganggu swara, dipateni. Nah, ngono lho jalane navigasi utawa nduduhke dalan. Misale pengen dolan ning ndi, ra ngerti dalane, nah iso. Nah, iki dadi petane Google iki sembarang dengan ono ning kene nek nek pengen golek warung, misalnya tulis warungnya warung apa ya? Misalnya pengen tuku sate ya, tulis wae sate, sate ayam. Wes cari. Iki iki metu iki warung sate ayam ning cedhake awak dhewe iki. Oh, warung sate. Google enek iki lur. Nek pengen rono diklik wae. Sate ayam iki enek iki. Apa? Montoran 25 menit. Nembeng ngono, iya klik iki arah iki. Oh. Iki yo. Iki posisi awal ning kene. Iki warung sate ning kene. Ngono. Nah. Ning Google yo iso apa jenenge ning peta dijenengi iso lur. Misale dolan ning gone kancamu ngono kan. Ketemu main ya ning peta main ditandai iso. Tinggal diklik ditahan. Iki simpan iki ya utawa label iki. Iki label iki. Nah, tulis wae jenenge iki omahe kancaku ngono. Omahe kancaku. Nah, wis disimpen.
ngono. Engko ning peta nek pengin nrone omahe kancaku, oh gari ngeklik ning peta omahe kancaku ngono. Ketemu. Ning warung. Misale goleki pom bensin, hotel, sembarang apa ono. Ngono ya lur ya. Kuwi fungsi-fungsine. Mun satelit, foto gambar foto satelit. Foto kok fotone Google, kamerane Google. Traffic, macet, public transport iki stasiun, terminal. Cycling iki jalur sepeda, cuman ning kene gak support jalur sepeda, jadi gak ada. Ono lor fungsi-fungsine peta Google. Jadi selain fungsi utama nih yaitu fungsi telepon, jadi HP ini saiki akeh fungsine. Oke. Cukup sekian, moga-moga manfaat. Salam.